berkah lan pisungsung. Pangrimbang 5 menit dina Senin Kliwon tanggal 2 Februari taun 2026 kapetik saka Injil Lukas bab 2 ayat 22 tekan ayat 32. Menawa diringkes jroning saukara uripe wong Katulik, wong pitaya mono mapan ana underan berkah lan pisungsung. Wong pitaya ngandelan ngakoni menawa uripe dumadi marga saka berkahing Allah Maha Mirah. Tanpa lumebering berkah saka Allah kang tansah turah-turah, wong pitaya ora bakal urip. Mula minangka wujud atur panuwun, wong pitaya padha atur pisungsung. Maneka warna srana bisa kapigunakake minangka pisungsung kayata weton ambeng lan tumpeng jroning budaya Jawa. Nanging kang luwih wigati yaiku misungsungake urip lan jiwa raga amrih kapigunakake dening Allah Maha Tresna kanggo srana mujudake karsa dalem ing donya iki. Saka kene akeh wong padha misungsungake diri minangka biarawan lan biarawati. Kanthi dadi biarawan lan biarawati, wong bisa munjer lan manter ing ayahan kanggo ngabdi lan ngabekti Gusti kang Maha Suci. Prakara kaya pratelan cecala uga katemokake ing waosan dina iki. Ing waosan kacaritakake kaya ngapa Ibu Maria lan Bapa Yusuf padha nganti Sri Yesus menyang padalaman suci ing Yerusalem saperlu netepi wajib minangka wong Israel. Minangka wong Israel kang taat, Ibu Maria lan Santu Yusuf banget nyadari mring agunging sih nugroho utawa berkahing Allah jroning brayat kang mligine tumurun ana pribadi Sri Yesus putrane. Mula brayat minulya Nasaret padha budal menyang pedalaman suci ing Yerusalem, kejaba saperlu nucikake Ibu Maria sarta ngunjukake atur panuwun wit nugroho momongan, nanging uga saperlu misungsungake Sri Yesus putrane. Kanthi pisungsung iki brayat minulya ngundurake Sri Yesus ana karsa lan pangreksa dalem Allah. Kanthi tembung liya, brayat minulya Nasaret nyumanggakake Sri Yesus kanggo kapigunakake Gusti Allah selaras karsa dalem. Ora lali Ibu Maria lan Santu Yusuf misungsungake dara sakjudhu miturut paugeran Toret. Sajake pancen banget prayoga lan mirunggan menawa ngepasi pahargyan pesta Sri Yesus kapisungsungake ing padalaman suci, wong-wong mligine para penghayat hidup bakti nganyarake lan ngandelake tekad misungsungake diri kagem Gusti sinareng panglimbang apa saksuwene iki aku wis taat miskin sarta murni. Taat marang Allah kang tumurun ana kuwasa para panggedhe lan pemimpin. Miskin kang ora amung ateges miskin melarat, ananging darbi semangat miskin kang antara liya ngemot jiwa gregut sengku tandang gawi, linambaran sifat gemi, nastiti, ngati-ati lan kebaing tanggung jawab. Murni kang uga ngemot murnining ati kang rinengga semangat tulus lan jujur. Para tresna pelem kinasih, prastawa waosan dina iki uga ngelingake saben-saben pambangun Bale Wisma Katulik marang ikrar prasetya urip bebrayatan jroning wengku kapitayan Katulik. Kejaba kaelingake kanggo tansah muji syukur mring berkah turah-turah dalam Allah sarta misungsungake brayat marang Gusti Maha Rumeksa, nanging uga ngelikake saben-saben pambangun brayat misungsungake diri kalawan sisiyane utawa warga brayat liyane amrih dadi brayat kang utama. Amung kanthi cara mengkono mau katentremaning brayat bisa karengkuh ginayuh. Suawi sami munjuk kunjung asma dalem yang Rama so yang Putra tuwin yang Roh Suci. Amin. Alamu asih kawula mujus manuwun awit penget tulodo saking brayat minulya Ibu Maria Bapa Yusuf sarta Sri Yesus
ingkang kanthi tuhu netepi wajib misungsungaken brayat katur paduka. Mugi panjenengan Sang Pangreksa brayat karso anampi brayat sarta komunitas kawula sarta mbiyantu ndandosi sedaya kekirangan-kekiranganipun. Panjenengan kawula puji lan luhuraken sareng Yang Putra lan Yang Roh Suci sakmenika sarta ing salami-laminipun. Amin. Kunjung asma dalem Yang Rama sa Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.